tuh berit nyocoti apa nyocoli kuwi lho istri kambil sampai keler ngomong. Nyocoli kambil tuk. Kowe ora ngerti spesiale wong untu monyong. Nah. Pemomen cium ngono ki irung-irung kenek lambes mak. Gauri. Ngoten niku mboten merongos naminipun Mas. Oh, mboten merongos nggih. Wonten niki teng Ponorogo wonten Bang. Dadak teko tengah dalan ngeban. Lho. Lah aku timbang ngenteni cah-cah kru ganti ban njur engko kesuwen leh rene. Golek Gojek. Oh, ojek Gojek online. Online dong. Zaman Gojek teko kene nggone Bu Emi, Bu Ami. Ami, timbang telat kok ya. Nggih. Terus Gojek, lah kok njaluk 50.000 ki tak wehi selawe kok ora gelem. Lah ya kurang no Mas Meo. Lho, lah kono ya melok numpak kok. Sing butuh numpaki kan kowe ta. Lho, lah iya, lah tapi kono kan melok numpak, Bos. Mobilmu kebanan. Nggih. Bane bocor. Kowe terus ngundang Gojek. Gojeke teko tek. Kowe numpak. Apa rega pira? 50. Oh, terus mbok kei selawe. Lah ya kurang no. Ya mboten, kudune paro edeng ngono melok numpak. Sing butuh bantuan nekane rene iki kowe dudu ojeke ngono lho. Lah nek kudune aku numpak kono nuntun. Rumangsaku kok Lah piye to kok ora tau bener to aku ki. Sing penting iki tekan kene. Nggih, alhamdulillah. Saka sing dadi desane. Bapak Paidi asmane. Bapak Paidi Kang Sarto Ibu Ami ya ta. Bu Ami, Pak Paidi menika nggih nek umpami jabatan ngoten 11 12 kalih kula. Bapak Paidi mono bayan Mas Meo. Bayan lah aku RT kok. RT. Lah kok RT asane mapan nggon endi Mas Meo? RT iki singkatan R kiki rekoso T niki tok. RT singkatane RT. Rekoso tok. Kok iso RT ora rekoso tok menyimpulkan seperti itu gimana? Lah piye pamane eneng dok lawang ki jam 09.00 bengi Pak RT eneng bocah pacaran ora mulih-mulih sing repot sapa? RT. Enek wong cah wedok nginep ning omahe wong lanang. Nggih. Sing didodoki sing disambati RT. Jam 12 bengi dok Pak RT eneng wong gendaan sing repot sapa? RT. Bayan gak mungkin. Bayan kami mboten RT. Genti jam 2 dok RT-ne kecekel. Lah kok kecekel? Lah genteni sing jam 12 wingi. Oh ya ndlogok jaran kowe iki ya. Ayo mboten lho ngene-ngene iki ulang-ulangane sapa lak ya. Ulangane sapa Mas aku? Mboten. Alhamdulillah menika acarane tasyakuran. Tasyakuran nitik la ing sakartum la ajidanakum wala ing kafartum aina adzabil sadid al ayah. Rupane kaya tutuk gula kok ya iso ngendalil. Jarene kaya uleg-uleg. Saiki tak undakne pangkatmu sithik kaya tutuk gula. Oh ya oke. Sing sapa gelem syukur bakal ditambah nikmate lan sing sapa ingkang kufur ora syukur bakal diparingi azab kang luwih pedhe naudzubillah min. Ali. Didongake bareng-bareng mugi-mugi pripun keluarga Bapak Paidi dalah Ibu Emi sakeluarga pinaringan sehat. Amin. Kathah rezekine. Amin. Barokah donya akhirate. Amin. Slamet donya akhirate. Allahumma amin. Kok macange tekan apa Mas Meo? Wong-wong ki nyapel bedung guyu. Lah wong nonton hiburan menikmati wayang kulit ora oleh guyu piye ta? Lah ya ora. Ngopo? Wong-wong bodong guyu kok ndelok tutuk gula. Delok tutuk gula. Wong-wong bodong guyu ki sebabe sitok. Lho, perkarane penonton guyu ki mergo menikmati hiburan. Ora. Menikmati wayang kulit. Ah, ora. Sebabe perkarane duwe lambe. Ha yen ra duwe lambe opo iso guyu? Apa-apa sing duwe lambe mesti iso guyu kuwi titenane. Kowe iso gelar, nggih iso gulung. Apa-apa sing duwe lambe mesti iso guyu. Sumur kae duwe lambe ora iso guyu. Ya, ngejar kowe, ha.
Titenane ngene Mas. Kapok kowe tutuk gula. Alah, alah. Iya tutuk tungkel. Ora trima. Sumur lah kowe paranmu rono titenane ngene Mas. Piye? Sing eneng untune mesti kuwi iso guyu. Oh, dadi lambe enek untune kuwi mesti. Saben eneng untune mesti iso guyu. Saiki tak takon neh. Piye? Grajike untu tok. Grajike untu tok kok ora iso guyu. Ayo. Wangsulana. Ayo weh. Anu titenane. Saurana tutuk gula. Iya tutuk tungkel. Titenane ngene Mas. Piye? Saben-saben sing duwe mata mesti iso guyu iki. Lah iki nek iki sapa-apa sing saben duwe mata mesti iso guyu. Saiki tak takoni. Apa? Udun ki enak mripate ana matane. Kok ora iso guyu? Mata udun ya. Sik to. Ana matane to. Sik. Kok ora iso guyu? Ayo, saurana saiki. Sik nyakit nanah lho. Lah nek kae iki enek matane, kok ora eneng wong bakul kacamata udun. Kalah we tutuk tungkel. Bengi iki kok malah goblok to aku. Sing kenal yo ning kene aku sering daerah kene. Oh, sering teng Ponorogo. Ket Ket alit kula teng daerah Ponorogo wiwit tasih ganong reog. Pun hadir teng mriki pun batik. Jenengan iki nate alit to, Pak? Lho. Mbok anggit aku lahir kok watu ngono kuwi. Ya tahu to Mas. Suasanane adem sejuk Mas. Adem sejuk masyarakate nggih ayom-ayom tentrem. Mugi-mugi sedaya pinaringan sehat. Rezekine kathah barokah ndang lunas utange. Amin. Masa lunas utange ya bodho banter kabeh. Weh, aku ki nang pomo wayangan ning lingkungan perumahan ngene iki suweneng macange. Lho, senenge. Beda karo nek ning nggon lampangan ngono kae. Oh, sebabe? Lah ngono kae bingung arep golek nggon nguyuh. Oh. Terus? Lah aku pomo nek ning lampangan ngono kae tahu to. Terus golek nggon nguyuh kangelan. Wah, iki enek trekson. Ngamping ngene anding trekson. Lah kok treke mlaku. Terus? Bingung nutut dhewe lah, ngalih nggon. Ah iki anding wit aku yo ngono. Anding wit. Penonton ning sih kono aman. Tahu lah kok ndase wong. Apa ya ora iso bedakne ngono. Ora inget-inget sing tak ingeti penontone yo. Ning alhamdulillah lho Mas Mio. Pripun? Kita ini sebagai seniman kan menjual jasa. Nggih. Yaitu menghibur para warga masyarakat. Nggih. Ibaratnya sampean saiki akeh-akeh wong duwe gawe, akeh-akeh wong bersih desa, sedilungkas sepene Agustus akeh-akeh wong Agustusan. Tanggapane ben bengi. Nek perlu awan bengi ya to. Aja nganti sambat kesel ya to. Taun merongos. Merongos dados kita harus bekerja sama. Antara kita pelaku seni. Adapun pelaku seni nek ora enek pelestari seni kados to sing nanggap yo ora jalan. Mulane matur nuwun Bapak Paidi sekalian Ibu Ami sampun gelar pakeliran wujud melestarikan budaya seni tradisi. Jangan biarkan identitas kita direbut oleh bangsa lain. Rahayu wayang Indonesia. Wah. Tapi dengan adanya corona Mas, aku malah belajar. Adanya corona itu menuntut seniman agar berkreativitas. Arep nyindir aku mesti. Loh, ora nyindir. Ning kasus nyatane seniman pas zaman Covid ora entuk tanggapan 2 tahun. Mergo mengumpulkan keramaian. Keramaian. Aku zaman semono ki dodol, Mas. Dodol nopo? Loh, wirausaha. Dodol yo wis warung makan. Weh, warung makan jus makanan sehari-harian ngono kuwi, Mas. Oh, sampean. Heeh. Wah, dadi piye carane ben entuk tetep pemasukane jalan. Weh, terus dodol kuwi sukses sih. Enek nek karyawan kuwi wong 112. Wah, ya terus sukses no sampean. Warunge iki ombone 2 hektar. Lho. Kuwi warung apa? Lho sukses kok warunge Dalang Akbar kok. Oh, padake damen-damen piye? Ya, Dalang Akbar, Joda Akbar. 2 hektar, Mas. Nggih. Wah, luar biasa. Kuwi upamane ya, Mas ya. Antrine iki umpama Ponorogo tekan Magetan. Lho. Gur pengen tuku ning warung kuwi. Bakul apa kuwi? Yes, bakul makanan sehari-harian nek saiki nak makanan kekinian aku ya warung sing sehat-sehat, sayur tewel, sayur jangan bening, jangan asem. Jangan tewel kuwi lho, Mas. Ya. Sedina aku ngentekne tewel 3 wit.
Loh. Sedina tewel 3 wit. Tewel 3 wit. Wite ramen lho. Lho itu 3 wit. Ya. Oh, endok ki lho sing Endok. masaki sip-sipan. Weh, Sedina petang sip. Dadi ben gorengane 3 jam ya keju no. nggih. Nah, kuwi endoke entek 3 truk sedina kuwi. Badar Nyuwun sewu lho Mas. Warunge Jebul dalang jenengan niku akbar. Akbar. Kuwi warung. Jebul sugih tenan. Sugih lho, pas Nggih, nyuwun sewu lho Mas. damen-damen. Nggih. Sampai saiki sik berjalan warung. Sakniki kita sik berjalan niku babakan tewel kali ndok. Tewel karo ndok. Nyuwun pangapunten. Kowe entuk jangan terong. Jangan terong. Jangan teronge entek nek sedina 3 tegalan. Nyuwun sewu lho Mas. Lho. Anu pangapunten saestu. Terong mawon 3 truk Sedina 3 tegalan. 3 tegalan. Entek kuwi. Warunge dalang akbar yo ora sombong yo ora Nggih. bibir yo. Nggih, Wis ngene iki nggih. aku wis ngene iki lah. Nggih, nggih, nggih. Heeh, to Nggih. ya. Heeh. Terus napa malih? Kuwi warunge jenenge apa nak kowe ora roh to? Namine napa? Jenenge membawa doa, nama adalah doa. Tak jenenge warungku ki Akbar Jaya. Akbar Jaya. Ki sainganku ya nek Sinten? warung cilik ning Anding kuwi sainganku ya nek. Jenenge warung Meo Bosok. Kuwi wis ora payu belas kuwi. Belas ora payu. Kuwi rondo kasin, ndok bebek asin ning ngantek netes saking rapayune. Lincak kuwi lho, lincak kuwi saking ora tau dilungguhi wong tukul bung. Saking ora payune. Kuwi jenenge warung Meo Bosok. Mosok ning andingku kae nggone jebar iki. Wis ora payu. Wah, warungku warunge dalang akbar. Dalang akbar. Tapi sampean ra ngerti Mas yo dingkleke tukul bung. Heeh. Mas yo apa ndoke sampe netes. Ra ngerti bakule. Bakule nyapa? Oh, bojoku jareke bojo ki dinyang swidak yuta ra tak wehne. Sing dodol bojomu ngono to? Bojoku Jarike dinyang swidak yuta ra tak wehne. penyebabe apa ngerjarek kok? Wah, dinyang sak jerone kok. Oh, luar biasa lho. Luar biasa wajar. Iki juga disiarkan live streaming Asta Brata. Asta Media. Brata. Mau Dan salam-salam kepada siapa Mas Mio? buat seluruh teman-teman netizen semua ingkang mirsani sedaya kewala mugi-mugi sing teng jaban rangkah Ya. ngadoh paran Iya, ingkang pados rezeki teng Betul. luar negeri ataupun di dalam negeri Hong Kong, Taiwan, Arab Saudi, Arab Saidu Saudi. alah aku ki bener malah Ya. kleru. Terus Nggih mugi-mugi pinaringan sehat teng rika duga-duga digawa ati-ati ora keri. ya. Mugi-mugi pinaringan sehat ayom-ayom tentrem keluarganipun rezekinipun kathah barokah. Amin. Wajar. Iki sindene pirang-pirang. Sampeyan pamer sinden karo aku, Mas. Lho, lah nyapa to? Lah nyuwun sewu ngeten-ngeten iki aku ki sak kleraman sret ngono ngerti kok. Kok sak kleraman sret Mas piye maknane piye maknane? Bocah iki perawan apa ora ngono ki aku langsung ketok. Bocah perawan karo ora iki ana tandane ana titikane. Loh, mboten sombong lho, Mas. Sapa neh Meo? Oh iya. Aku iki warunge Dalang Akbar go ngerti iki. Oh iya iya iya. Bedane Oke, bedane. salim aku. Heeh. Piye? Umpamane bedane perawan karo ora iki piye? Carane no. Carane piye? Cekelne kodhok kayak ngarepe. Oh. Bocah loro iki suarane mesti apik. Oh, Peret. Wah, isih perawan. perawan nek suarane kodhoke Peret. Isih perawan. Jelalah kodhok nyolot rono bleng-bleng loro iki. loro kuwi. Suarane kodhok piye Mas Meo? Wis Kuwi artine apa? Wis duwe bojo umum. Oh, wis umum nek duwe perawan bojo. peret nek wis duwe bojo umum. Wong telu iki. Heeh, wong telu. Suarane kodhok piye Mas Meo? Orok. Aku ora ngerti pinggir dhewe kae. Nyapa? Lucy limusin. Brahman oleh musine. Saiki luwih gedhi. Wingkelak ning jeding to. Heeh. Suarane kaya wong nyigar keramik. Piye? Lungguh plek mak. Lah ngisore seng aku ya. Ambuh juru lah aku ngerti mergake aku antri ning jaba. Ora let suwi lah kok kono ki bengok-bengok
Tulung sing neng jaba sapa tulungono aku. Aku stroke dadak ora iso mlaku. Wah, kowe paling jarem utawa semutan, Mas. Wah, ora ngerti wong aku dadi kancane ning jaba ora srantan lawang tak dobrak del Brek. arep tak tulungi. Heeh, tibake stroke tenan. Ora. Lah sebabnya apa kok ora iso mlaku? Katoke rung diunjukne. Oh iya. Oh cek nyantol Sik nyantol ning isol jelas kestrimpung lah aku ak benakne to. Arep tak unjukne aku lho lah kok kowe aku. Wong edan. Tenaga petuk ki ya mung mencep ngene ki tok. Lho mik kok cepot lho. Walah. Mik kok sampe cepot. Bocah tenaga mencep tenan. Masyaallah bocah wedok. Kowe nyepelekke Mbak Lucy, wong kuwi sinden ternama, sinden senior, dong kulon, dong kidul, etan lor. Kuwi sapa sing ora ngerti karo Mbak Lucy? Alah tenaga sinden koyo cok bakal kok. Wis cok bakal Suarane suarane nek hebat. wayangan mesti enek wong kuwi kaya padha karo cok bakal to. Campur sari enek Campur Mbak sari Lucy, enek wayang Lucy, enek Mbak wayang Lucy. enek. Wingenane enek wong budalne kematiane sindene ya Lucy. Bisa bangetan iso budal wong matian, heeh. Ya jajal diaturi jumeneng. Nah, apa mbok kon ngadeg engko tersanu nladung aku. Lha piye to wis ditekake rene dirawoke rene ya dikon ngadeg kok iso mbok jengkrane rono lho. Anu ditimbali ya. Timbali. Nganggo anu iki aja kaya padatane. Lha ngapa? Sepote lek anu bajing loncatan nek wong iki. Ya kok sepoti sik wes, sepoti sik. Yo. Sepote. Yo, heeh. Coba kaya ngapa? Sepoti Mbak Lucy Praman katuran jumeneng wonten ing panggung. Yo, celorot, celorot, celorot. Reoke teko. Sereoke teko. Mbok yo alah modelmu. Ora ngerti. Sing besok bakal tuku sapi Brahman ki sapa? Lah akeh sing ngrasakne kok. Aja ngedeni to, Wuk. Kowe awakmu kaya tumpukan srone. Gak. Ya disalami, disapa. Mbok kelingan ning jeding ke. Ding nulungi sapa? Mencep. Nah, wih lho. Sik, mati Mas Mik. Nah, Mik dicekel wong iki ya rusak. Di sapa? Coba. Cek nyepot karo permen. Nyapa ndadak ngupon aku lho biasae kaya ngemut permen. Lho. Piye to ki? Bocah rupane kaya gembagus so. Semene mbare dicondro sinden ayu-ayu, ibu aku kok paling elek dhewe. Kowe ndemu sapa kowe duit? Ya perkara apa karo aku? Ora. Dari suarane orok-orok iki, Mbak. Kaya ngono kuwi jajale. Kodhok ning ngarepmu orok-orok-orok. Lah iya kaya ngono kuwi. Sapa sing ngomong orok-orok? Ngisor mbok Sapa sing ngomong orok-orok? ngisor mbok cencangi umplung. Hati-hati lek ngomong. Hah, syukur wae. Iki sing mirsani wong sak ngalam donya. Jagat menungso disekseni sak dunia. Sing ngomong sing YouTuber geger kayak. Sing ngomong sing delok demit ya sapa? Demit ora bakal delok awakmu ning kene. Mergane rupamu ya suka demit. Demitnya gila, najis mugol adoh. Najis mugol. Bisa. Ngenyek. Kowe ora ngerti bengi iki melu sapa? Nah, kuwi lho. Dalang Denakbar sing viral sak ngalam donya. Wes syukur. Kowe ngomong ora hati-hati pedhot gulu. Wes tapuk mawon Mbak Lucy. Ora timbangane kancamu raup. Nek umpama napuk ki ya ngene. Zaman ketoprak ludruk. Kuwi mbiyen ki sing kene ki mung macret ngene sing muni ngisor. Ngono. Jajal, miki selehna sik. Miki selehna sik, miki selehna miki. Sing contohno. Miki selehna sik. Mikku selehna sik Mas Mio, contohno. Nek ngaplok Oh, ngono. Oh, jajal. Nah. Oh, sing muni kene. Sing muni ngisor dadi ki mung ngene ngono. Jajal Mbak Lucy. Sopo ora? Wes bener kuwi. Wes bener. Bener ketake bener ya Mas Mio ya. Kowe ra iso tangan kiwa tengen. Oh tengen, paling tengen. Ketoke ngede wong iki. Iya ngede.
Ya contohnya neh Mas Mio, contohnya neh. Ora bener-bener. Contohnya piye? Contohnya piye? Dadi kene iki Kayak pemain ketoprak. Contohnya piye? iki kene mung sret ngene tok sing muni kene. Lah ta, selehno mikmu. Ya. Ya. Contohnya Mas Mio, selehno mikmu. Heeh. Heeh. Oh, ngono ta ya. Ya. Loh. Oh. Wis bener ya, bener. Aku mulai aku arep golek toprak liyane. Lah ngapa? Pluk-plak. Sowan kono lho, karo bose. Wilujeng dalu, assalamualaikum Mas Jalang. Wilujeng dalu Mbak Lucy Brahman. Sehat pawartosipun? Alhamdulillah. Wis wudu iki mau. Pangestunipun. Alhamdulillah, masyaallah. Remen sangat katuran pinara wonten gubuk kawula. Celak. Nggih setunggal jaman lagi. Nggih, alhamdulillah. Masyaallah luar biasa Mas Akbar. Nggih. Ora nyono ora ngira niki hari perdana panjenengan di Ponorogo to. Di Ponorogo. Kaya ngono kula awake dhewe iki ya melu bunga. Adewe melu bunga. Nggih. Den Akbar iki piyai sik enom wis kondang. Amin. Wis iso ngluhurke seni budaya Indonesia. Amin. Budaya Jawa. Amin. Dalang sae bagus, tindak tanduke apik, piyayine meneng anteng. Ora tau ngrenggo kono ngrenggo kene, isine bocahe kur meneng. Masya Allah. Semoga sehat panjang yuswa selalu, tambah sukses karep panjenengan di nyuwun doa pangestunipun nggih Mbak Lucy. Alhamdulillah, sing penting dadi wong ternama kuwi kudu tatak, kudu sabar. Amin. Eling-eling oleh wong sabar kuwi entuk rejeki kabeh menungso ning alam donya. Leres. Apa sing ditandur awake dhewe apik, tukule bakal apik. Apik nggih. Kaya ngono to, Le. Nyapa? Ketoke lho. Gak apa-apa. Ketoke ngece wit mau ngece. Ngiwi-ngiwi to iki mau. Ngece ngene. Ora. Adu. Ngene koyo kijing. Oh, ora. Adu. Kaya tikus berit ngene-ngene. Tikus berit piye deloken sawangan untuku lho kaya wong Ya persis ning omahku enek tikus berit nyocoti kuwi lho istri kambil sampai kler ngomong. Nyocoli kambil tuk. kowe ora ngerti spesiale wong untu monyong. Nah. Pememen cium ngono ki irung-irung kenek lambes mak. Gauri. Ngoten niku mboten merongos naminipun Oh, Mas. mboten merongos nggih. Wonten niki teng Ponorogo wonten bahasa keren lho. Bahasa kerene napa, Mbak? Dudu merongos nanging nuruti karepe untu. Oh, nuruti. Ning lek wong kaya ngene iki besok lek untune rampal entek justru malah dadi bagus. Mergo iso mingkem. Iya, tenan iki tak nggo mingkeme kemeng kok. Lah lek bojo karo kaya Mio. Terus dadine anakku apa? Rek dadi trowelu. Wong bapake kok tikus. Wah muni, wah karo idune mocrot. Lah timbang kowe dadak raup. Nanging nggih kula gumur Ji. Kados pundi? Gusti Allah niku Maha Adil. Nggih. Mas yo kaya ngene ala tanpa rupa. Nggih. Bojone ora umum ayune. Ayu Kula gumune nggih niku lho Mbak Lucy. Gek kowe ngerti ya putrane luar biasa ganteng, luar biasa. Bagus. Putih motone sipit-sipit. Oh. Garwane niki nggih sinden kondang. Padahal Mas Meo elek, anake kok bagus. Wujude larai ra mantra menungso to Le. Lah jenenge lair anak kok ya putih gedhe dhuwur motone. anu Mbak Lucy, mbare tanggane Mas Meo ganteng-ganteng. Halo, ngerti. Tak tegese seneng sedekah ngono apa piye? Oh, gak mestine kesababan wahyu. Lah kowe ke ireng lho maksudku ke ngono lho kok bojomu apa anakmu gedhe dhuwur terus putih. Lho Mbak Angge terus pomo wong putih rabi karo wong ireng terus engko lahir kaya ula weling, belang ngono. Lah ora padha karo awakmu. Ora. Oh, dadi kabeh karo dongane. Dadi saurunge nyang ngono kae. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah ping 1000 dadi pas wayah arep pada esuk kae kedisikan adan. Tambahno surat Yasin. Oh, apik. Bedane kowe. Kowe pomone kok ndongakne aku mati terserah ning 40 aku rasah mbok aku slametono. Lah nyapa? Terus engko 7 dinane aku ki ya slametono. Terus pas wayah 1000-ne ora usah mbok slameti. Lah nyapa kok engko? Kowe nusula.
ora sudi. Engko wis kokean sinden. Ora apa-apa engko iso nderekne sing suwagri. Lah sorene KTP ku seumur hidup. Kabeh sehat. Kabeh sehat. Amin. Niki rawuh wonten dalemipun Bapak Paidi. Pak Bayan. Masya Allah Bapak Bayan. Sumpah demi Allah cak jog jumblek omahku Ponorogo lagi pertama iki jenenge dalan tung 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 tung. Mane suarane Akbar iki ndi? Wis sekolah iki ngisor kono ki mbake sik tung tung tung. Aku ngetutne Google Map montor ning kono dalane enek sing krowok. Mobil gak iso liwat. Heeh. Pak Lurah ya teko. Dandanono Pak Lurah. Pelebaran jalan Pak Lurah. Pokoknya Pak Lurah sregep sowan Bapedang wis. Nggih. Bupati. Mugi Pak Lurah sehat. Allah tujune niki nyun sewu. Nggih, pripun Pak Lusi? Badhe nderekke Mas Akbar mobil kula wau nggih rusak. Radiatornya jebrot. Akhirnya beto motor alit niku gadane anu niku wau. Bar kula saged mlebet celurut-celurut alhamdulillah masyaallah. Kok Akbar iku ngisor kono to. Endi to dalane ra metu-metu. Kayak wayangan di bawah tanah ngono ya. Alhamdulillah, tapi banggalah panjenengan Nggih, di Ponorogo yang paling ujung timur. Niki nggih. Sudah mengenal Mas Akbar. Amin. Luar biasa. Tadinya di bawah sana juga ada yang request Mas Akbar, tapi kebetulan malam hari ini juga pas berbarengan. Pas berbarengan. Dari jodone benjing Nggih, insyaallah nggih. Kiai Ponorogo remen dari mulut ke mulut. Nggih. Saged Nggih. ngubungi manajemen Den Akbar. Mbak Lucy ya saged. Terus Mbak Nuwun Bapak Bayan Bapak Pak Bayan, Paidi. sekalian Ibu Ami. Pak Paidi kali Ibu. Ami Bu, sampun paring Ami. tinimbalan Bu Ami. Mau wis mbok tegesi asmane porong tadi? Kowe kan yo arep kaya ngopo kan yo dalang cerdas. Nah. Pak Paidi. Nah. Ya P. tekne persuku kata. P. Pa apa P? P apa P Pak? panjenenganipun Oh. selaku sebagai bayan. Bayan ki minangka sesepuh. Sesepuh. Heeh. Nggih. Terus Aku kowe anu yu Lucy dan Mak Cangik serta kawan-kawan dihadirke wekdal dalu punika kinen atur libur. A. Terus I. Insya Allah ingkang sami rawuh didongake bareng-bareng muga-muga besok munggah swarga. Amin. Dilanjut D. Dino iki nek dalange ora Akbar ngono ora jos. Oh. Nggih. D menika. Nggih. Sing terakhir. I. Insya Allah niki mengke langsung dibayar cash boten nganggo kredit. Nggih Bu Ami, rezekine kata kok. Niki namung sebagian kecil dari rezeki beliau. Aku agek teko masalah sinomane langsung bergas kabeh. Mas Meo duki nggih kopi, teh, maem. Saking bergase urung diombe lho diundurne. Mbak Lucy kalih Mas Wonten Meo, ya, nggih. niki luar biasane kan panjenengane Ibu Ami kan kerja di Hong. Nggih. Nggih puluhan tahun nggih, Nggih. belasan tahun. Nggih. Terus niki rawuh mriki swayangan niki kula nanti disangoni uang Hongkong. Wah, luar Kula wau biasa. dereng sempet sowan belionya Oh, belum sempet, kula nggih. ngrabas trites mriko wau sandeng. Kowe pengen sowan to? Kowe pengen sowan to? Pangapunten kula nyuwun wedale nggih Mak Cangik. Nggih, pripun? Kasuwun pripun Bu Ami sekalian pripun Bapak Paidi pangapunten gembel kamardikan anggenipun pinarak lenggah. Kasuwun kanthi sanget jumeneng jekar saking papan palenggahan tumuju wonten ing sasana budaya. Wah, sip. Tamongi. Sak pungkure lagam nyidam sari. Kembarane Mio teko. Persis lho, sauntune padha. Walah, wengke kok nusul to, Kang? Pemangke nyapa, tak kon nunggu anake malah nyusul teko kene barang. Wengke bareng sapa? Dewe. Lah iya to. Persis. Ayo munggah. Lek guyu persis. Munggah kene lho. Karo aku. Lah, Anake ra dijak. Ora, ditekon. Wengke karo sapa? Modele sak lambe-lambene bledet. Podho. Aku nek adep-adepan kaya wong ngocok. Rambut-rambut. matur nuwun Mbak Lucy Kenapa sampun nggih, ngaturaken Mbak Nuwun? nyidam sari. Niki Wajan. Masya Allah. Karemenane piyang mriki ngoten niku. Nggih. Yang mriki niku dibuka sore halus-halus. Nggih. Bawa-bawa mari ngono terus breng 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 breng. Oh, Terus ngaten. ngaten. Nggih, Nggih. siap. Nggih, Terus luar ngaturi Mbak biasa. Mary jare Oh, nggih, kangen. niki wonten rawuh bintang tamu saking kita. Nganjuk. Ayo ditimbali. Iki neh ya didekne. Dari mantanmu. Ya isik teko sak yahene. Jajal dhek kenal apa ora sih ambek awakmu?
Ya, kelingan ora. Anu sepote, Mas. Sepotono. Mbak Mary, yuk katuran jumeneng. Ayo, monggo. Sepotono. Ya. Yuk. Gak roh mandeke kok. Kreatif kanca-kanca. Wingi latihan rambut unekno. Masa ngene? Wis mulai sik. Pak Engson kondur. Oh iya. Iki lagune apa to? Yoga kene kreatif. Kreatife. Allah soal. Tak kira sepote iku. Aja kecuali iki. Ha iki sing ngomong cacahe. Sugeng dalu biung cange Mbak Limbo. Sugeng dalu Mbak Mary. Alhamdulillah gayeng-gayengan. Wonten Mbak Lucy kalih Mas Wonten Meo. Mbak Yu kula Mbak Lucy kalih yayangku. Nyapa nusul Iki ayu-ayu barang. kok yo rada ketarak. Ya ampun ngoten lho Kang Mas. Nyapa? Aku mau lungguhno ngematno sampeyan lho. Aku lagi karo kuwi yo. Aku mesakne sebagai yang kedua aku mesakne sampeyan lho Mas. Aku nyanding ku tak gecek. Piye jare Mbak Lucy mantane jare? Dadi yo sabar-sabar no atimu wong ayu. Nanging jenenge wong wedok yo panggah ora tega to Mas. Wong sing paling ditresnani disia-sia karo wong wedok ngono. Lah iya. Ngono sampeyan nyapa lho Mas kok rapi ngono. Lah iya nyapa. Kaya iki sing wedok ki ayu-ayu gejala gendeng ya. Dadi ning alam donya iki ya mung sira wong ayu. Matur suwun lho Mas Mio. Nah, nyapa nyuntrut. Lah kowe jejer karo Mary iki padha karo masalah Mary wae pitik dicocoki kirik. Ayo pisan-pisan kirike pakani wak pitik. Sing kirik sinten Mbak Yu? Sapa rasandingmu kuwi? Lah sampean ki lho cara pangan merusuh gedhi dhuwur putih ya dan bar deleng sapa sing ra milik karo Mbak Mary. Lek guyu dekik pipine, wah piyayine gedhi dhuwur lencir kuning. Sandinge. Iki nyapa? Serik ya serik ning aja dadi atimu. Bojo loro iku adil. Ngono kuwi jarene mbiyen kowe ning alam donya ora ning wong wedok sing mbok tresnani kejaba aku. Saiki kowe enek sing kaca benggala kinclong-kinclong kowe muni ngono. Bojo ning kene. tresno kabeh. Mas. Masalah anu niki mung sitok ya. Aja ge oyo-oyoan. Gentenan wae. Sampeyan yo ngono. Nyapa? Wis roh nek kuwi kaya ngono panggah mulih rono. Ae jane sing mbok golek iki apa lho Mas? Lah iya dadi jatukno nek ning kene lak alus. Lah ning kene lho. Kowe pengen tekon. Tajak ngebong boto. Arem kowe. Aja nesu sinden nesu mati. Aja nesu sabar. Wis. Piye balenono neh pisan Kas. Sabar. Sayang. Ini. Aku tak raupi. Aku diceluk. Kono minggat to. Bu. Jare mengkirek kok saiki wedhus. Iya, wedhus. Aku nek mbok celuk sayang ngono wis dadi wedhus lanang kok. Bu. Jane pasangan kewan kok piye. Aku ki mbok rene kok kono nyauri. Kene sing nyetrum. Lah kene mbok wek ra tau parani kok. Ora apa-apa. Bu. Malah sinjeng aku. Ceplek kecepet. Masa Pak Paidi nanggap kewan kabeh iki. Aku pegel rasake. Iki gak apa-apa to, Dul. Sayang, sini dong. Mongko Mbak Ambung. Loh, wong karo bojone ya ora apa-apa Iya, to. iya. Wis halal. Sulaya kowe diambung miyo pramane tetanus mule. Gak usah dirungokno. Heeh. Mas yo kuwi bojo pertama, tapi kan sayange gede aku. Iya to, Mas? Iya. Aku yo gemati. Aku sabar. Mergo kuwi duwe dhuwit. Jajane rupane ra kolu. Ro kayane sampean panggah tak trimo, Mas. Ngono lho. Senadyan rupamu ala nanging aku panggah kolu. Ngono sing dadi wong wedok ki ngono. Iya, Mas. Senajan mambu diempet. Iya nduk ora apa-apa kowe kenamu miyo kan saiki, kenamu miyo. Saiki wis sugih nduk bojoku. Wis duwe pabrik helm, ngerti ya? Pabrik helm cakil. Kowe ngerti citakane cangkeme dhewe. Puas kowe.
Kowe ki ra ngancani sorok, kowe ki kur penak bojo enom, njaluk kaya terus. Mosok helm cakil kayak citakane iki. Sini sayang. Sayang. Sampeyan mesakno ya. Disia-sia terus. Ya sampean gak pengen megat kae. Waduh, mbok nome yo iblis iki. Ngene lho, Nduk. Salah satu hal yang dibenci oleh Allah adalah perceraian. Jadi dia ngene-ngene iki yo kudu disabari. Ngono ya, Mas. Nyapa neh kowe? Ayo gedruk. Besok nek anu kowe tak jak mlaku-mlaku ko tumbas maem sate. Sate tapi pakai lontong. Pakai lontong seneng aku. Nyapa. Aku anu sate. Iya, sesuk tuku anu turan nggone wong duwe gawe ku lho akeh sego mambu. Anu sesuk kita beli minum, sukamu apa jus, apukat. Yang penting dingin. Yang penting dingin. Tapi ndak usah manis-manis. Iya, pokoknya senengamu tak turuti. Aku jus. Apa? Minum. Peceren kae lho wis komplit. Pecerane ngombene wong edan. Jus, kopi, teh dadi siji. Manu untuk belanja mobil Alphard ada. Untuk beli sayur Brio ada. Ada tapi masih di bengkel. Oh, besok saya dan cak milihmu. Mobil semua pakai. Helikopter ya. Iya. Nyapa neh. Mbok tukokne mobil ora sah. Kowe ning omah tak cepaki mobil putih. Apa wi? Gawane rumah sakit ambulan. Aja. Ora mbok tukokne ra paten. Ora oleh nesu, nek nesu didol. Ora nesu ya, Mas. Ayo tetembangan lelagon ya. Heeh. Iki lah, Mas Mio dibaca. Oke. Piye? Mangga. Padepokan Eshaterate Suko. Nggih. Suko. Nyuwun Blitar Ngawi. Blitar ngawentar. Niki Blitar Ngawi. Sik iki lagune sing piye to, Kang? Lagune Blitar apa Ngawi? Apa Ponorogo apa Madiun? Iya. Blitar Ngawi. Nggih, Bandul Kunci. Yuh apa wi? Kembang Arum Probolinggo ya iki lagu tayub kabeh. Kembang Arum Probolinggo, Pak Jair. Nggih, Pak Jair. Jadi wilayah Pulung Soko Merono niku walah Mas Tulji dina-dina rene jidul. Ledak mbane tanggapan karo aku ya. Iya. Bintang tamu jaranan. Urung sampai munggah ya Allah Mbak Lungguh kene maksudnya kesirat i banyu. Urung tanggapan disembur. Monggo niki napa Mbak Mary? Apa sing kira-kira kanca-kanca saged nabuhi ngaten mawon. Nggih. Wontene napa Mbak Mary semayan riyin. Niki kalih kula nyelang atur. Mas, kula mewakili dari teman-teman netizen tadi ngobrol. Sebelumnya beberapa hari juga ngobrol. Jenengan angsal salam. Ora usah mringis to, Mas. Namung sewates jenengan angsal salam saking teman-teman netizen yang ada di Hong Kong dan Taiwan. Nggih, salam balik, sehat selalu, sukses selalu. Kita tetap akan dukung karya-karya panjenengan.